Pandhawa candrané kadya pina katemuing jala. Praja Ngamarta tuk mungo-mungo ping puncaking uga gobar gur nang kelawan poksur Pandira kekondo mawarna-warna kepareng cumadong dawuh Prabu Sri Bathara Kresna kepareng cumadong dawuh Prabu kepareng cumadong dawuh Koko Prabu Bathara Kresna putra-putraku kabeh nggih Gatotkaca Antareja yang Dimas Tyaki kula wonten dawuh iki kabeh padha pangertya sajroning pasewakan negara Ngamarta ngrembug anggone Yayi Prabu Puntadewa bangun percandhen Giri Sarangan
Lah neng kono kabeh para pusaka-pusaka negara Ngamarta sih utuh ana pagdongane. Kaki Semar bakal duwe gawe yaiku bangun kayangan. Neng kono utusan Petruk kan ndak ora bisa. Mula putra-putraku kabeh Gatotkaca Antarja yang Dimas Jaki. Petruk dicekel. Cilik dirangket dilebokke pakunjaran gedhe dipateni. Menawa paten serang dawuh Paduka. Wa Prabu Sri Bathara Kresna iya. Mula Jawa dikangelan Petruk dicekel, cilik dikandhani, gedhe dirangket lebokke pakunjaran sedika dawuh Wa Prabu. Saiki Dimas Janaka janjikan ayo awake dhewe tinggal sowan makayangan sowan ora ngasari kulon Bathara Guru. Inggih Bapak Prabu. Mula perkara iki Kakang Semar ora dadi kewajiban bangun kayangan. Nanging kayangan dadi kewajibane para dewa ning kene aku mau ora nrimakake. Mulane Dimas Janaka pun Kakang derekno makanya sowan ora ngarsane pikulun Bathara Guru monggo swari kula dherekaken Bapak Prabu. Lamun mangsa sang prawira daya ana badhe galing kampung iki Petruk nggih Den
Lan jenengan kok boten derek pasuwanan tentang negari Mato. Ora to. Aku nang kene wae. Awit aku nang kene yo kudu dawuh Kanjeng Rama. Yo kuwi jaga katentreman sak jabatan negara Mato. Oh, nggih. Yen jenengan sing jagi katentreman negari Mato. Tapi kula nderek dijagi lho, Gus. Lah kowe iki mung saka ndi to? Kula. Iya. Kula sing sowan teng wong teng negari Mato. Lah kowe perlu apa kok kowe dadi sowan ngasane Wa Prabu Kuntadewa. Niki ngeten to. Kula niku sepenggiya diutus Bapak. Bapak niku badhe gadah damel. Oh. Lah Bapak wae gawe apa? Arep mantu kok. Wo, kok wong anak bondo dadi manten kabeh kok mantu. Lah ya nek ora dalane ora dibujune ya ora apa-apa. Ngeten deh. Kulo iki tugas Bapak nanti para sesama kulo pendhewe sedaya. Sing dadi Bapak itu badhe bangun kayangan. Lah sing arep dibangun bapakmu kayangan ngendi to? Kulo piyambak mboten ngertos ya. Awit Bapak ya dawuh kene. Tuh. Kowe tak utus sowan bendarane Pendhawa. Aku bakal bangun kayangan. Ning barame Pendhawa kabeh kon tinggal ning karang kabeh. Kanthi ngesta pusaka tri tawuning atugan. Yaiku siji Jambus Kalimasada, loro Tunggak Welang, telu Payung Tunggul Naga. Yen ngono jelas gawe bapakmu, Bro. Aku tanggap, aku ngerti. Yen bapakmu ora bakal bangun kayangan sing magrum-magrum kaya dene kraton utawa negara. Lah terus pripun ya? Awit neng kono bapakmu ngaturke yen kon nganti pusaka telu yaiku Jambus Kalimasada, Tunggak Welang, Payung Tunggul Naga. Wardine napa to? Yen nganti pusaka Jambus Kalimasada kula teges sing dibangun kuwi kayangane itu Mas gedung sing maglong-maglong. Awit kayangan kuwi werna-werna. Omah kuwi yo kalebu kayangan. Nek bapakmu karang kadempel yo kalebu kayangan. Awit sak ora-orane bapakmu ki nggih yo dhewe. Jangan malah jonah to. Nek jenengan kalih kula kula sepuh kula. Nek kula mah mboten mangertos perkawis menika. Ayo kulo tak kandhani to. Tak kandhani. Sing jeneng bangun kayangan kok para sesembahmu nganti pusaka telu yaiku Jambus Kalimasada, Tunggak Welang, Payung Tunggul Naga. Kuwi sing dibangun kayangane para kawula negara Ngamarta. Nyembahe yo dibangun kabeh. Oh, nggih. Lah ning kono mawon sesepuh sing ora trima ora. Wah, nek enten sing mboten trima niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wis ketok to. Nggih. Terus kula nggih eje-eje kalau sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Terus sedih. Piyambakipun matur yen kula kan wangsul wonten Karangkadepen. Oh, nggih matur kok.
Kali pulang itu kamu udah tidak kenal banyak kamu. Terus kalau kan ngejanjawi monggo wonten sak jabane negari Sawarta. Ayo. Kalau ini tuh Wong Prabu Kresna ngutus Kakang Gatotkaca, Kakang Antareja lan Pak Cilik Setyaki. Sing wosing gati kok nyekel kowe. Cilik dibutuhke pangunggalan gedhe dipakoni. Waduh. Yen kula mati terus anak bojo kula pripun to? Lah yo aku ora ngerti kuwi tanggung jawabmu. Saya ingin bantu. Wes, ayo Pak Cilik Setyaki ketebang sekolah. Ini masalah marah itu. Terus lo kedah ribut ya. Ayo Bang. Oh yang dikapak-kapak karo Pak Cilik Setyaki. Manuto. Yang dipolo tangan dojo sak males. Mungkin kula sakit ya. Yang lorong kok tak tambah. Ayo kula pecah. Yang mati kue bakal tak urute. Yang datang kula senang Gus. Kula senang. Bagian kula lorong jangan tambani. Yang kula mati jangan urute. Atau saya urute lagi apa Gus? Iki to. Sungut kuwi yang tak peres metu bajune. Yen tak tamake wong sing lara bisa wae tengah jati. Yen tak tamake wong sing mati ning durung tekan titiwancine bisa maneh. Hah, yen ngaten kula ayem to. Kula ayem. Wis aku tak ndelok sithik kaya Pak Cilik Setyaki kulon. Aku temono. Ayen yo pun dipurasangan. Wes aku tak ndelok ning jero bumi kaya apa-apa. Dijero lemah pun telu. Aku bakal metu saka jero bumi. Yen ngaten kalau sadar nggih kula temenane Ndoro Setyaki. Katon dinung munggul kadhanira prangkonten kacandra risang wirang tumandang setyaniku garwanira kula ngaturaken pangabekti kok. Yo cocok tak kompor alias panas tuku ganti tampar kula tampi maras saka kalih kula pundi wonten mestaka mugi dados jimat apa takon karo putra nggih perkawis menapa to kowe njeron sajroning Datu Waya Negara amarga kowe dikongkon marang bapakmu nggih para nyata kowe diutus kali bapak. Kula sepados ngaturi para sesembadwa Pandhawa sedaya gangsal cacampur. Supados tindak wonten karang kadempel kanthi ngasta pusaka ketiga jamus kaliposada tumbak terolang payung tumbuh metu. Bapak badhe bangun kayangan. Kenging to, yen kowe tak prenggake becik baliyo.
ndakno kekapane bapakmu supaya rasah bangun kayangan. Awit kayangan iki dudu wewenane bapakmu kok dadi wewenane para jiwa. Ngeten ten. Wong iku pun sepuh. Wong tuwa makin dewasa. Yen kula dikongkon bapak mulih tangkarang kadempel boten angsal gawe. Iku wae mesti diseneni bapak. Tur kula disuraki kawula sak karang kadempel. Saiki cocoknya berbalu ora. Yen kula perlu mangsul kepenak awakmu. Yen kula boten perlu mangsul, wah pecah silahku. Petruk di atas ada tulis tua. Nek liane Petruk di jempol Raden Sedayu iki mesti tumakanen pati. Ya ora apa-apa monggo lho. Panggah kuwayoni. Wanggih monggo dipolongan jero sati. Kula mboten angsal males kok. Lanjutan aku di, aku ya ning jero bumi. Lah kok kula walaupun gejrot-gejrot ping 3 jenengan mboten medal. Oh, Tru. Saiki ngene wae, Tru. Ben cepet lakune. Aku tak manjing ngono awakmu wae. Terus kuwi pun carane, Den. Wis kowe ngono wae ngampet-ampekan aku bakal mlebu nang awakmu. Awit iki Kakang Gatotkaca sing bakal nemoni kowe. Ora nggih. Leres yen wonten kula remen sanget. Monggo. Wis ngampet-ampekan. Ngampet-ampekan to. Lampun ngampet-ampekan kok jenengan dereng mlebet. Ora tau nek ngampet ya. Pun saiki monggo Den. Enggal mlebet wonten ing awak kula. Mangke yen jero Gatotkaca mriki kula temenane ya wis. Ngampet-ampekan aku bakal mlebu ning awakmu, Tru.
itu pripun to? Kok tembe iki lajeng ngene Petruk kandhani. Yen kowe gelem bali dening awakmu, yen ora gelem bali bakal mati dening awakmu. Nggih, monggo kula lajeni, Des. Ya tak apa Petruk pangestu kang manana nggih kula kanthi kula pujian saka mugi dados wajiban Petruk sakit tak perlu kali ana karang kadepel jenengan iku pripun to Dek wong tembe mawon dugi lah kok Petruk kan wangsul sampe Petruk kan dhewe ada takut ditos marang wa Prabu Bathara Kesah yen Petruk gelem bali selamat awakmu dan yen Petruk ora gelem bali ora tak pecah siramu. Wah nggih monggo Dek.
Oh, kula nggih iki kabeh pusaka-pusaka negara Nagara. Nggih. Menika sajaipun nggih ugi badhe wonten marang kadamel iya. Wisata to jamu kok, Bu. Napa nggih? Ha iya. Awit yen ya menungso dadi saka to jamu. Kowe jamu sekali maksudnya enggak lurah kula jamu sekali maksudnya kowe tumbak ngorowelang nggih kula tumbak ngorowelang kowe song-song payung tunggul naga nggih kula song-song payung tunggul naga lha iki kowe kabeh padha ngendi kula badhe wonten Karang Kadempel wae ya. Kowe kabeh wonten Karang Kadempel kok nggih. Dan iki kula terus pripun, Den? Wis kowe nayo para pusaka-pusaka kuwi. Engko kowe bakal ketemu omahku ya ketemu Karang Kadempel. Iki kula main jalan. Iya. Itu apa aku monggo yang ngaten Darman Taseno mangke nututi kula teng Karang Kadempel yo rahasia meneh kok tak tutup kowe mele para pusaka-pusaka kuwi kabeh ning yen aku malu ora dicolene kanan boten kula Petro yo iso aku tak ngrantol ning lande aku iki monggo mangke dugi Karang Kadempel.